Wangen karo alun-alun Ngawi. Lah ngono saiki. Suwi lho aku lagi roh iki nek yuda ya gak lucu. Mondo ya gak lucu, kirun gak lucu. Dek tahun ngarepe gareng Pacitan. Lucu, lucu. Gak. Oh, nyantoi karepe piye? Dagelan cedak akeh kaya ngimpor kok Pacitan. Rokok moro-moro takok. Wedang Ngawi kadang lepek diseleh ngenyepek betul. Cangkir dicentang ana pikir leres kopi kumpaking pikir cacak gelas nek tugel gak kena gelas nah nek jelas jejel gelas ora ndak kok buat yang dadi balok ora ngono modele ngumpane seger kena ikan salindri pada dia ta lewat kene ngomongan ki nek ra kan nggih engko aku cek ro ngadah iki wah karo panitia pirang-pirang sok lah kan dalan balong rokok ngomongan ngawai dhewe wong urip iki rukun karo kanca kita kontrak agawe menjaga kesatuan dan persatuan ngakep piye rokok ki ngono dadi apa-apa ki nduk rukun aja padha royokan menjaga persatuan dan kesatuan ngakep sedhek piye rokok ki nek kaya panitia sah apa meneh Kabupaten Ngawi sah kanggo sapa ae betul dalan-dalan wis halus iki masalah iki ya sembarang apa iki kok diwalik kok lah aku pengen roh raimu ngono apa sangkem malah ora kira-kira ikan bangsa sing dinten iki ya iki putih wedok iya wajan aku yo lagi alhamdulillah ikan cano kaya nyekarne kuburan aku ngerti ana raine kaya maisan ngawur nek kok maisan iki ngono kijing iki yo ngawur apa kijing iki ngono tahu bulan aduh bulan bayar iki cedak-cedak cedak lah bayar aku ki butuh maisan aku sing ae muni buat kelompok Jadi kurang ajar sing dateng wis cangkeme. Ojo-ojo kurang. Model iki abang ngono cikatane nganggo botol lho iki. Otos. Ya, ra tau ngono kandho. Ya anakku kabeh. Wong biyen ki urung ana sampo kuwi nek ramas kanggo merang dibong nah nek sikatan kuwi urung enek odol urung apa sok-sok areng nah terus kanggo botol dilebute nggo botol untune nah lah tangga kuwi tak nongkrek wah wong bano iki kok sing realita ora realita piye lho kok sekarang nek botol rempet bayarno budi ora lho iki kok nyawang sirahe mondol model piye kan lho aku kok bilang piye apa
Oh. Iya. Orang dia. Ini sebelum apa ya? Kurang jangan. Kurang jangan. Malah kayak situ. Mulane to, lek banyak iki, banyak iki sing kene iki dipacai, sing mburi iki yo dipacai. Malah raimu apik sing iki, madhep iki. Kok ya? Dana. Iki Sangkeme loro. Lah sitok ya iki apa? Wasa. nggih, sugeng dalu. Bapak dalang, sugeng dalu. Nggih, jenengan paling asma Bapak sinten? Niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, tepangan kula niken, Pak. Telengen. Napa? Kok gak bari lami aku. Oh ngelak. Sangkeme ngelak. Jadi ngelak ngono. Bapak Lenteng. Nggih. Lek niki Bapak sinten, Pak? Dityo. Napa? Radityo. Raditya, nggih, derek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula derek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi kula tasih belajar nginden, menawi kula entuk-entuk-entune kula nyuwun pangapunten nggih Bapak. Ampun ditulungi nggih Bapak. Mas Raditya nggih. Pangesunipun Bapak Klanteng. Aku iki boten kepanggih jeneng. Tahu kepada to? Tahu to? Bali. Tahu to? Bali. Iki nyapa kok? Iki nyapa? Ayo ngomong kuwi. Ini tas salame. Keri dulu kok ngono kok. Ya nyapa. Wong niken yo moman karo dalang kok kuwi golek ya ada. Kan Nyela-nyela lho iki. ora kok nyelo-nyelo wong kenalan iki biasa enak. Yo kok anggo ngene. Kudune ora mundur. Kudune yo aja mundur wong aku iki. Lah piye nek kenalan? Yo kudune maju yo. Contoh. Pun Pak Dalang. Kabaripun. Tak sami sae lah. Mungkin iki tambah laris. Lah kan gak diken ya, pamane. Mbak Ike. Pripun kabar? Kasih. Kan Ike menang dikira seneng. Lah, asline Mikir kok iso mikir Mas? rumah sakit Widodo rak cedak. Saya mondok kok gejala stroke. Rumah samu senang, Mbak Nika bangunane rumah samu senang. Pendek, betul pendek. Ibenono ndase. Berarti lo ngerti lo. Kalau mundur, ingat tiba-tiba kalau poset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu mbok jejer. Paling ora ibarate kaya Dimas Diajeng Kabupaten Ngawi. Dimas Diajeng lah ya itu pendek. Iki lho. Badrut niki termasuk Dimas Diamput. Oh, ora diampuk. Diampuk. Ora lan ngono kuwi iki dinane iki dina riyaya. Nah. Kudune saling memaafkan. Saling Bocah kok jaget-jaget ngapono kamu. Bocah kok jaget-jaget tiba kalah-kalahan. Lalu kiroti. Pak Doni Rayu. Omongan koyo nangis. Kene iki melas kok. Aku nangis kok apa nangis iku lho. Lah nangis sinten? Pak Idabel pas satu dino. ayo nyanyi ya. Nembat. Iki apa? Nembat. Iki mesine lagu-lagu. Wah. Oke. Oh, ya iki nyanyi iki bae lah. Apa? Ayo, aku ki ning kene gak ndelok sapa ceritane. Lho, lah nek diantara wong papat ku sing ganteng dhewe. Aku wis tuwek rasa. Ojo golek toko ganteng-ganteng nglarang nyati. Golek koyo ngene iki.
kiri era doyan. Aku biyen ya tau ae Mbah. Piye? Duwe pacar sing koyo ngene iki. Terus? Mbah ya cek kanggo nglarani ae yo. Larane atimu. Paling pertama lagi loro. Suwe-suwe terus gak. Modelmu. Kita sih karo cah SMP kok ngomongane menjuwun. Bawa-bawa Bawa. Aduh, Ayo. nah tadi. Ayo bisa. Oh, belok baran. Iki kita bayangke sampean ki dadi pacarku. Dadi tak temani iki sampean ki wong sing paling ganteng dhewe sing paling tak tresnani dhewe. Ora sah etok-etok. Tenanan wae. Tenanan apa paling ngragati aku? Ah. Oh, makan ora duwe. Masa Mbah? Iki sugih Kok iso? alas mantingan sampai juru-juru Banjarjo dituku so Januari panen ketek. Ora ngerti kesugihane mondok. Ora ngerti. Omahmu lho cagake piro? Cagake 12 bah iki. Apa? Jangan jak pendopomu cagake 12 ya. Yo, Sing papat yang tengah to, sing 8 nongkok opo ngoten iki. panen pendoponan ambruk. Kayak omah ramah tamah. Anak kain anak angin kolor itu. Anak Sopan omah. Mai sopan. Mau kan kamar mandi kok dengan omah yang dari model kayak nek. Ya ini kan ngomong akeh. Ya iki gawe Ngomong akeh iki lho. kakak Aku kok ya terima ngomong kan aku ke ojo teman-teman. Kuwi mau sak sore di juru kopi. Dia Aku jalan permanen sumpil. Saya wedok masak terus masak. Ya ini kan kakang lagi. injek kacang Mas. Yo kata matung. Wong iki kudu sing budaya sing seni. Sing semelah, sing semelah. Bandiran sandandane. Nah, lho, wong mbok sing bawa ora iso. Ini kan kakang lagi. Tahu tanggapan nganggo ngene iki. Lah terus Dhek minggu kuwi lakone cek minggu mawon. Lah kok malah kayak hula-hop ini ya. Puter-puter ngono. Enak. Mantu Mas. Lho, jaluk bangku lho. Alah. Gak ngono. Alamat ini si mamo meneh. Apa? Apa? Koncoku. Nah. Nah, sing wedok kaya komorate, sing lanang kaya komodo. Komodo mbak. Lalu komorate karo sapa? Alah, kowe iki dagelan undang kaya kalah karo kene. Lah kok saged? Dek ngenani nyalonke DPR. Bener iki pasang sak ngene. Yai, Injek Kang Mas. tresnaku marang siramu. Kang Mas nek ngomong madhep iki mau diabake ambil gak enak. Ngengkel lho, gimana? Kowe mbek dhewe tak omongi ngengkel kono aja nggo cangkem siki lho. Elai. Tak cangkem sitoke lho. Jangan sitoke rong baring. Tinggalnya Kang Mas iki bensin kalau pun sudah jadi. Berarti bayar. Ngomong-ngomong lho, ben aku ki tepak. Aku ini sedelo ae ngono.
Wong ngopi aku lagi meneng-meneng ini. Yang kiri. Akhirnya aku kering. Jadi Ini ngapa? Ngedek kita misalnya. Pengen dari yang mana? Ya apa? Pak Bupati kelompok lunas dan masuk. Guyon. Bang, abang wis lunas, Niken wis lunas, aku wis lunas. Terus ora jelas kowe kok iso. Kene wis. Apa? Tapi tidak BRI langsung disetorne. Ngono rumah. Ah, nani. Ini lagi. Ranine karo kacili. Tresnaku marang siramu. Tak rewangi rawi-rawi rantas malang-malang putung. Pecahin dodok utahin biro sedomo bau senyari bumi. Kok iso sedulur baru iki ya to? Kok iso sedulur baru? Sedomo Baru. Batuk. Ayo biar batuke. ayo baruke. Rumah kamu nek bau iku kasar. Boten. Biyen ki enek majalah Joko Luda. Jo. Nek sing diarani kuncung di kahanan, cilik nang kene ora kuncune bau ki cah cilik sing kuciran loro. Saking asosiasine wong-wong kuwi. Ya wong-wong kuwi. Lah iya. Perkara majalah kuwi aku geger karo maratuwaku. Masa? Lah piye lho babuke tak kaya kuncung lho. Yo aito gawen. Kene lagi jare di kelabang. Opo pisan kena Kowe bisa ngono ta? Iya, piye piye ta? Kalau piye? Opo pisan kena piye? Malah gak ketok serem. Kene lagi. Ngomong udah enak. Gue tindak dikotok banyak kemiri-kemiri. Kecil lah. Nah itu kalau kelo. Lupa pisan kena pisan. Pak Niken, sampai ganteng saka kono jajal datangan ganteng saka kono. Mak wong loro jajal. Mbak Niken, badhe teng pundi? Tadi gua teman, Mas. Teman-teman, Senang nek bojomu telek mbulino dikeruk. Apa sing aku bojoku? Sing aku ni bojoku sapa? Etok. Oh, ngono to. Lagane aku ndek bojo sampean ora anakku gendruwo. Ya iki ora bareng kaya ngono. Ana ing sak beli Taman Mara Pahlawan kene sing. Taman Aman keputren, maka pahlawan mendembok. Taman Pahlawan ke Taman Kaputren. Ya. Yen Biar masyarakat Ngawi pirsa
Mbak ini kan asli saking Kota Kediri. Kota Kediri. Sekarang sekolah kelas berapa? Setunggal SMA. Tunggal SMA pinter nyindir, Mbak. Alhamdulillah. Anaknya mondol sing wedok, Mbak. Kelas semester ya. Macan. Saya ngetok. Ngawur. Lah ya apa? Terus layarnya kok. Wes malah. Aku banyolan ki suwi lho kalau Layarnya ya wujud bayi kan, Mbak? Bu. Kayak anu wujudnya ketek. Bojone mondel ki lain-lainnya anak iki pas meteng songo. Usum tikus kan? Ora meteng songo. Dadi nang kuping, nang gas, nang cekot, nang pendul. Dadi meteng kaya ngombe tumor. Di pendul. Yen nangis. Enggak ngambil juri kok piye? Kayak cara ngerti anak kowe. Hah? Iso kaya kowe kredenge disaingi. Kadang kan dalan iki. Foto saiki sing ora disaingi iki apa busuk ora disaingi. Angel Dan ketok mesra jam itu yang sama anak lho, Mbak. Dan ketok piye rumane? Hati-hati untungnya pasangan lho. Engko kok jane kok Iki untuk palsu lho, Mbak iki. Untuk palsu. Asline sakmene. Ya. Ngawur masak mono lho. oh enak meter. Ora enak sing anakne. Jaminan to jaminan. Jangan kayak gitu. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Berarti kulitnya berarti foto lalu nikah. Ini berarti kau mesti mendobat. Napa kok sakit? Mentret, sumpah. Kakek mangan sumpil. Baru kalau diolah ke tangan. Oleh bokongnya kandel pesan toh. Kamu. Iya. Kau bisa ya kau. Kau nak garing nak ngelantak dulu. Apik, digete apik, saya itu ya Nemen lho. ya komplit pakai komplit lho nek kuwi. Suarane apik, pasuryane apik, kulitan kuning, joget apik. Mula nek larang ya lumrah. Lah, dine mondol iku. Pripun ngerti kula. Lah iki apa? Bisu. Bisu bisian. Mondol iki omong jelas aku ora kok bisi. Oh sing goblok ya biar ae ngomong bisu wis iki yo. Lah ngono bakal diketoki kaya Ya udah Jangan ngono iki. Senang kula mawon Oke, aku pakai buat dipakai. Mawon, ditambah mawon. Oke. Thank you.
kembali ke laptop. Iki acaranya luar biasa, Mas Yudo, para dalang, Pak Niken, kupatan, ngiras pantes, halal bihalal. Mau disinggung Mas Yudo, Mas Dalang, kupatan kuwi tradisi sing ora iso ilang karo budaya Indonesia. Ora wong Jawa tok, aku mubeng Palembang ngampe Hongkong ngampe Taiwan, nang kono enek wong Indonesia, khususnya wong Jawa mesti ana kupatan. Lah halal bihalal kuwi Mas Yudo ya pirsa nek jaman Sultan Agung kuwi ya wis ana. Jaman ngadeke negara Islam ning Demak Bintoro ya wis ana. Ditengeri jam Sunan Kudus ngundang muridé Arya Penangsang karo Hadiwijaya sarasean ana Kudus, terus kuwi anane diarani halal bihalal. Ruwete Indonesia sakwise kemerdekaan, ruwete politik ana Indonesia. Bapak Presiden Insinyur Soekarno kepengin nglumpuhke tokoh-tokoh politik, uga tokoh-tokoh para alim ulama. Pak Karno rembukan karo Mbah Hasyim Asy'ari supaya dianake kumpul sakwise lebaran, dianake parpatan, dianake sarasean, sakwise lebaran ngiras pantes, maaf memaafkan, saling podo njaluk sepuro, akhirnya nganti saprene dadi halal bihalal. Paham? Kula matur nuwun Pak Bupati Ngawi, Pak Wakil Bupati Ngawi, sing anake halal bihalal. Biasane nek pendopo saiki dikek alun-alun, ini wujud Bapak Oni karo Pak Anto ngerangkul rakyat Ngawi supaya guyub rukun bebarengan, kerja cerdas, kerja cepat, dan kerja bermanfaat. Luar biasa. Ya nek upat karo lepet iki kan kuwi SMP. Lepet iki teko tembung luput, ngaku luput, isine ketan pliket kental supaya pas seduluran ki ora pedhot. Nek upat isine beras sing putih sing wangi, nek lontong kuwi wujude dawa. Sok kowe ngerti. Lontong ku sipate wong lanang ya ngono kuwi. Ya dawa enake nek diugati. Nek upat ya ketutuk ngono kuwi. Lah upat makane enake nek dibulan tengah. Kuwi ya kaya sipate wong wedok ya meletek ngono kuwi. Wong wedok meteke napa, Mbak? Engko tak bikin foto. Kula nek kupang niku. Nek kowe urung nek sing pojok wis papat urung. Malah retek banget. Buntere janur wong sing wis ngaku lepat, lontong olone kotong kembali ke fitri entuk cahayane swarga dan kijamo nur kitahya. Dadi entuk janmo sing entuk nur cahayane swarga sing wis kembali ke fitrah. Nek salah aja ngenteni lebaran, aja ngenteni poso. Saben dina nek rumangsa salah njaluk pangapura. Sing nguweni pangapura halal, sing njaluk pangapura halal, akhire halal bihalal. Ini kita golek duit ruwah sih. Mubah. Kendangnya. Ini kan itu sekretari tombol kakek lah. Gue nak aku omongnya netizen ngolok. Ngomong. Soal netizen kata buku orang nanggap ya kan? Iya. Sila
silakan menghujat monggo unjuran nanggap Orang yang pancen netizen itu Netizen zaman sekarang itu menuntut kok netizen. baru kada ini apa nuntut karo dalang apa jujur ya dalang telu iki tetep sing taat lagi sebagian gusur royalti ini pintar ngerti kode ini ngomongnya itu ternyawar ya uang yang berpuluh oke nebang dulu Nggih, mau pamungkan apa Pak? Gue tinggal sakit kombokangan saking anu juragan sapi satu bajar. Ngoten. Nggih, monggo. apa kuliner yang banyu tak apa banyu betul kok jaluk tomborangan Tombol tangan. buat tangan rarang diaturnya Bapak Bupati Pak Wakil Bupati Pak Camat seluruh Kabupaten Ngawi Pak Lurah seluruh Kabupaten Ngawi dirawuh kabeh matur nuwun Pak Bupati kalian Mas Santo tintunanipun waduh memang Niki Pak Bupati nggak di Pulau Pintu nih. apa Masalah. oh ini mesti itu masalah nek itu masalah memang Santo jelas pasti Ya, apa ini? tombol tangan nggih. Tidak salah mawon nggih. Masyarakat diajak untuk interaksi balik kan. Karena aku ngaji ini arahku jadi ben. Nah, Kalian Om Yudo. ya. Niki tuyul loro mboten misah nggih. Melu all itu saya tahu kok. aku melu Sampai ngancani abahe, kula abahe saya ceblok sampai sing ngancani. ora ceplok toilet adoh datane pendopo mbok menawa ndasi kena tinggu aja Lama mobil coba ceblok itu orang kowe kan nggih Teng mriki lho. kodho saya lho Nggih lho, kula penging lho punan. kodi Katanya bojo ora oleh. Ingat dari cah cilik-cilik lho, raimu putih kabeh. Udah ya di kowe kok melok wayang liya iki kira dalan lho kalau jek dalan kok ngono melok Oh jadi kumpul kalau ini di daerahnya karo Pepadi Ngawi dan tim Gusur Buka. ora cara opo itu Melok malah kaya telai manuk lho. apa tapi kan Tinggi lagi. Monggo. Ya. Lirik ya Om Yudo. Oke. Monggo saya.